Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-arifu la yazulu ittiraruhu wa la yakunu ma'a ghayrillahi qararuhu. Al-arifu tayungkan hus ma'rifah marang Gusti Allah, la yazulu iku ora ilang ittiraruhu apa banyake hajate arif bukan Allah, wala yakun ora ma'a ghairillah itu tetap di dalam sertane liyane Allah Ta'ala. Qararuhu apa keputusane artinya arif. Tetes yang sing arif niku yang sing sumerep karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong sing roh karo Gusti Allah, wong sing duwe makrifah karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus makrifah itu boten namung yang iki kudu apa semerep secara zahir Gusti Allah itu bertunduk. Jadi paling gak dene iki ngertosi zate Gusti Allah, ngertosi sifat-sifat Allah Ta'ala. Jadi paham kalian sifat-sifat Gusti Allah lewati Al-Quran lan lewati Al-Hadis. Jadi sumber sifat Allah itu di Quran, sumbernya kenapa hadis. Gusti Allah Allahu la ilaha illa al-malikul qudusus salamul malik. Jadi sifat-sifat Allah Ta'ala. Gusti Allah Malik Rojo. Jadi semerap Gusti Allah itu sedang Rojo. Pengirannya itu kuasa ini maksudnya menguasai segala-galanya. Sebagai kuasa berarti nanti mengetahui dan menguasai segala nopo wonten terhadap dunia lain, wonten dengan dunia dan lain. Nopo wae itu semerap Allah. Makanya yang arif itu apabila yazulu ittiraruhu, yang baik itu selalu butuh orang hilang kebutuhannya marang Gusti Allah ini boten ate terus butuh marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakunu ma'a ghairillahi qarar. Lan keputusannya Gusti Allah, nalikane Gusti Allah itu mutusna mungkin. Nah, ini yang berbeda dari keputusan Gusti Allah. Gusti Allah dari keputusan lewat syariat. Hukum jadi halal, hukum jadi haram. Nah itu koror saya pengiran, korornya keputusan. Jadi kepastian. Gusti Allah ini udah jadi sholat wajib 5 waktu. Yang baik manut kalian keputusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun malu ghairillah koror, orang keputusan sekalian sama pengiran. Jadi sing halal nopo yang baik. Yang haram nopo bagi dinopo itu jadi ini makhluk penangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang arif. Jadi kalau jenengan sami seumpami sifat-sifatnya modelnya itu berarti wong sing sumber pengerane. Jadi sumber secara nopo lewat syariat, sumber lewat nopo sifat lan zat Allah, sifat Gusti Allah berikut. Ini sumber kabeh kula jenengan dan memahami sing boten niku kadang gak paham. Wong apal tapi gak paham. Napa sifat-sifat pengiran sing kali dosa wujud kita nopo itu sifat-sifat Allah Ta'ala sampai terakhir itu dipuji. Kabeh wong kabeh bocah cilik niku akeh. Tapi boten namung sing apik niku diamani. Sebuah ngeten iki sepuh ini nek iso diamalkan. Napa-napa mawon sing wonten dengan sifatipun Gusti Allah. Wujud iki berarti wonten. Wujud ini sifatipun Gusti Allah. Ana pangerane wong. Lah krana Gusti Allah ana berarti napa?
Gusti Allah ini napa nak duwe pangeran itu kudu diparani cara basane. Aja sampai bro, ya kalau jenengan sami nak duwe pangerane kudu diparani. Nanti pangerannya dinuju napa? Kalau jenengan sami selalu mengikuti napa aturan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, atur kalau jenengan sami itu terus. Kalau jenengan sami kadang-kadang itu orang itu boten paham, ya boten sadar. Bila ini kudu napa? Kudu ikut apa arahnya Allah Subhanahu wa taala. Ini penting. Makanya kalau jenengan sami ini nanti urip dunya menika nak pengen jadi arif, tinggali tegene perilaku piyambak. Jadi didelok awak ini kira-kira netepi napa sing diperintah kali Gusti Allah mboten. Netepi sing diperintah kali pangeran apa mboten. Nah, netepi berarti napa? Yang mbak ini termasuk yang sing arif kali Allah Subhanahu wa taala. Lan keputusan napa mawon sing saking Gusti Allah yang mbak ini. Jadi yang mbak ini menderek napa keputusannya Allah taala. Gusti Allah duwe kewajiban dilakukan sholat 5 waktu. Ini yang tapi nak wong ini boten purun nglakoni. Yang mbak ini boten sumber Gusti Allah. Gusti Allah ini duwe sifat napa jenenge syadidul iqab. Duwe julukan niku pangeran sing banget nemene oleh nyiksa. Niku wonten syadidul iqab niku nang Quran wonten. Tapi wonten malih Ghafurur Rahim. Gusti Allah nggih Maha Pengampun, ngampuni dosa-dosane sedaya tiyang sing purun taubat. Ini kudu paham. Lan jenengan sami kudu napa paham. Nah Gusti Allah duwe syadidul iqab banget namane oleh nyiksa kudu piye? Ya kudune menungsane kudune napa wae. La wonten Ghafurur Rahim. Gusti Allah Maha Pengampun lan Maha Welas Asih. Berarti napa sifate menungsane kudu napa? Menungsane kudu DP. Jadi kudu menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Duwe pengharapan, duwe harap-harap, ana harapan. Nah, cara bahasane niku roja niku harapan untuk apa? Untuk diampuni dosa. Jadi kula jenengan sami nggih ngaku wong sing akeh dosane. Tapi ana harapan. Dadi aja sampai boten-boten harapane napa? Dosane diampuni. Niku. Nah niki tiyang sing paham pangeran ngeten niki. Dadi wong sing paham Gusti Allah. Apa meneh kok bahas tentang Ar-Razzaq, Al-Fattah, niku sifat-sifat ini Asmaul Husna. Gusti Allah sing Ar-Razzaq maringi rezeki. Dadi yang sing arif wong sing roh pangeran niki sing kaya rezeki berarti napa? Nggih golek rezeki tegene Gusti Allah. Maksudnya nyuwun, ya nyuwun tegene pangeran. Nyuwun tegene Gusti Allah serasa njaluk tegene makhluk. Njaluk te makhluk maksudnya napa? Jadi ati itu kadang cementale itu tegene makhluk, menyandarkan diri tegene selain Allah taala. Niki mboten arif. Yang sing dereng semper Allah taala. Tiang itu nak semper kali Gusti Allah, kabeh urusan diserahake ning pangeran. Dalam arti wong niki ngaten. Wong urip nang donya niku wonten ikhtiar, wonten usaha. Usaha itu penting, ya. Usaha itu termasuk syariat. Usaha itu termasuk tiang bae niku nglakoni perintah Allah taala. Menjalankan perintah Gusti Allah itu usaha. Contoh kados dene nak pengen mlebu surga, usahane nopo? Ya ibadah. Salat, ya, salat 5 waktu dilakoni. Ini usaha. Ora kok cuma ndonga tok terus atine aku parek kali pangeran pikiran tok. Usahane nopo? Salat. Usahane nopo? Poso. Nggih, poso Ramadan itu usaha. Bentuk kita berusaha untuk mendapatkan surganya Allah Ta'ala. Atus dene wong niku nek pengen oleh dhuwit, ya pengen oleh dhuwit napa merga dodolan miyang itu termasuk usaha tani, ya. Usahanya niku dhewe-dhewe beda-beda sesuai dengan keinginan.
itu adalah bentuk usaha, dan usaha itu penting. Tapi ampun supe bilih sedaya niki sing duwe keputusan Allah Subhanahu wa taala. Wabah niki diputusno pangeran, ora iso nungso dhewe dhewe. Ane kalau jenengan sami paham ngeten iki pripun ya tetap usaha, tapi seumpama gak kasil ya wis ora usah ngresuna. Wis ora usah sedih, wis ora usah getuni apa sing wis dilakoni. Wis biasa wae kabeh usaha Gusti. Sumpami kula jenengan sami, sumpami kok wis usaha dalah kok jebule ngono-ngono wae. Tiang sing semerep pangeran, tiang bae biasa wae. Ora ana apa. Tapi wong nak mboten semerep Gusti Allah, ya wis intine ya Rasul. Intine niku dekne putus asa, intine dekne niku nyalahno sapa mbok apa mbok piye. Ya, ora nyalahno awake dhewe. Bahkan sing paling parah niku nyalahno Gusti pangeran sing disalahno niki ampun. Niki bahaya ya. Tiang sing mboten arep niki model-modele ngaten iki. Dadi semuanya napa sumbernya itu sangka wong iki padahal mboten Quran dawuh ya innama ta'irukum qalu ta'irukum ma'akum qalu ta'irukum ma'akum. Dadi ta'ir niku apes. Jadi apes sing awam, ya no awam dhewe aja nyalano wong liya. Pemeneh nyalano pangeran. Tiang apes niku nggih krana awake dhewe. Qalu ta'irukum ma'akum. Ane ku tengene Yasin wonten nggih diterangno wonten qalu ta'irukum ma'akum. Adi apesem ya sebab kowe dhewe. Ora kok krana wong liya. Makane niki cara basane, niki basa sing paling damel tiyang sing gak paham kali pangeran. Quran sing dawuh ngoten to qalu ta'irukum ma'akum niku khitabe utawa ngandhani kali wong sing bener pisan ora ngaji. Ora ora pangeran. Ini dikandhani no. Apesem niku no awak. Tapi nek wong sing paham Gusti Allah, tiyange niku mboten bisa saya ngoten. Cara ngandhani ini gak ngono. Nek teng Quran diceritakno ngandhani karo nang wong-wong sing gak gelem iman kali Rasul pangeran. Karena delok Rasul niki tiyang bae dadi apes, anane Rasul niki akhire dadi apes. Ngandhani wong sing gak roh pangeran iki ngoten niku, tapi nek sing roh kali Gusti Allah ya terus jenengan niki iman kali pangeran ngandhani mboten ngono. Ya nalika enten musibah wonten apa niku balekno tengene pangeran. Berarti nopo bagiane dhewe niku ngoten. Dadi bagiane wong sing oleh musibah ya iku takdir saka Allah Taala. Ya. Ora kok krana dekne wonge anggo apes boten. Dadi asline niku teng Islam Pak ya, teng Islam niku boten wonten kata apes niku boten. Toir niku gak ono. Ya, toir niku onone sakderenge Islam bil jahiliyah. Teng Jawa niki wonten toir apes, kaapesan niku wonten digawe. Tapi buat sejatine wong Islam iki boten kenal wonten niku. Wong sing iman yo gak kenal wonten. Nak kenal wonten niku berarti padha-padha nyalano pangeran, mboten angsal. Dadi ana dina sing apes, boten wonten asline boten. Hakikate kabeh dina niku kabeh tanggal niku ya. Nah, cuma terkadang wong niku gawe-gawe dhewe, nggih. Gawe-gawe dhewe, wong kabeh niki ciptaane Gusti Allah. Sumpama dekne dereng bejo uripe, nggih boten sakniki sok mben menawa, nggih. Wong kabeh niku pangeran. Nggih, kabeh niki Gusti kabeh niku izine pangeran. Kula jenengan sami sugih ya pangeran, kula jenengan sami melarat ya pangeran. Kula jenengan sami seneng ya Gusti Allah, kula jenengan sami susah ya krana sebabnya takdir saka Allah Subhanahu wa taala. Karena wong gak nrimo berarti napa? Nggih mbangkang kaliyan pangeran. Wani kaliyan Gusti. Niku ngandani wong sing iman niku ngoten niku, nggih. Nah, makanya jenengan kula ndak sanjai ngoten niku. Sarana jenengan purun salat, purun poso. Berarti nek nalikane oleh musibah niku sapa sing disalah? Ya ora ono sing salah. Ya. Ora ono sing salah. Kok jenengan melarat gak hasil-hasil usahane seumpama sing salah sapa? Ya ora ono sing salah. Nek wong iman niku mati.
Tapi balik nah tenggene putih kabeh niku takdire Gusti Allah. Sing salah niku sinten? Sing salah gak gelem usaha. Nah gak gelem usaha ya ora gak kasil. Ya gak ono ceritane wong gak usaha terus bangkrut mboten wonten. Wong gak dodolan kok bangkrut piye ceritane? Kayak mboten wonten. Lah nek dene dodolan bangkrut ayo lagi. Karena bangkrut iki salah sapa? Mboten usah nyalahno sapa-sapa. Gue nak kalau jenengan sampe nyalahno awake dhewe, nah akhire nopo? Akhire wong iki dadi putus asa. Rumangsa awake niku apes, padahal mboten wonten. Ya, kaapesan teng Islam niku mboten wonten. Selagi kula jenengan sami iman, ya, iman kali Gusti Allah, percaya tenan kali Gusti Allah sing duwe segala-galane. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Ini ku mengenai napa? Mengenai ayat kursi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Niku saderenge. Dan niku napa? Gusti Allah sing duwe langit bumi. Dadi pangeran sing duwe kabeh. Lah nek krana Gusti Allah sing duwe akhire ya sing bagi-bagi ni pangeran iki dikai sehat, dikai lara, dikai warasan, dikai sugih, dikai gak sugih, dikai enak, dikai gak enak. Ini pangeran. Kabeh ini sebagai pangeran. Lah bagian iki rata kabeh. Kabeh iki kebagian rata sesuai kali takdir. Ten iso nyalahno sapa-sapa gak iso. Ora oleh nyalahno sapa-sapa mboten angsa. Nah sing saya niku pahamane pripun? Sing saya yaiku pahamane kabeh niki takdire Gusti. Wis apa wae sing kula jenengan sami tampi saking Allah Ta'ala ya, sing dirasakno urip niki piye wae Mbah. Apa wae niku kudu wong sing iman duwe pikiran kullum min indillah. Dadi kabeh niku takdire Gusti kabeh tanpa terkecuali. Wis pokoke kula jenengan sami nak ngoten niku insyaallah uripe niku skejo. Uripe niku boten wonten beban. Uripe niku standar-standar biasa-biasa. Ini ibadah lanjut, urip lanjut seperti biasanya. Terus berusaha tetep seperti biasa. Wong usaha niku syariat, usaha niku disyariatake dikengken. Usaha biasa ya. Untuk usaha, apa wae usaha. Supaya kok ana ya anak nakal iki diperbaiki. Kulo jenengan sami usaha, tapi jangan sampai kula jenengan sami ngandalno usahane. Ora oleh ngandalno usahane. Ora ngandalno usahane kecewa, nggih. Soale kok nak gak ana hasile, akhire ya nyalahno awake dhewe. Kok wong nak nyalahno awake dhewe depresi. Depresi niku pripun? Depresi niku nak cara basane nopo? Putus asa, depresi niku putus asa. Nah, kok nek putus asa, ya iso-iso bunuh diri. Nah, krana nyalahno awake dhewe. Makane nalikane kula jenengan sami urip teng donya menika, kula jenengan sami boten angsa ngoten. Kula jenengan sami kudu tetep percaya bilih sedaya niki sing maringi Allah Subhanahu wa taala. Makane al-arifu la yazulu ittirab. Jadi tiang sing arif niku selalu butuh gak arah ilang kebutuhane marang Allah Subhanahu wa taala. Dene terus butuh dengan Gusti Allah. Ya, tiang sing arif niku butuh dalam segala hal apa wae. Apa wae niku Gusti Allah. Apa wae niku sinten Gusti Allah. Mboten wonten kecuali Gusti Allah. Wala yakunu ma'a ghairillahi qarar. Dan keputusane Gusti Allah sing didadekno acuan. Jadi keputusane pangeran niki sing didelok mboten keputusane wong liya. Mboten keputusane makhluk. Dadi ngaten, nalikane dekne duwe keputusan apa niku kira-kira sesuai kalian ridane pangeran apa wae. Dadi nalikane dekne niki seumpami mergawe contoh mergawe. Iki mergawe duwe anak wedok apa mergawe. Mergawe putih seumpama. Jadi kali ini mergawe ini apik to. Seumpami mergawe ini aman to, sesuai syariat to.
Kok tak pergawene malah dadekno bahayane anak wedoke. Yo mboten angsa, ora oleh susah mulai. Ya, berbagai dunia kok tak delene melanggar syariat, mboten angsa. Ora oleh. Mergawe nang Surabaya, Surabaya cawe itu. Didelok sik iki mergawene apa? Aku tak mergawene sing dadekno dhekne iso napa? Melanggar syariat aku. Ayo mboten angsa. Ya mendingan mriki mau, mendingan nang griya urip ala kadaris pokok apa ngene. Niki tiyang sing iman niki. Tiyang sing iman niku modele ngono. Ora pikirane urip nang donya pisan. Urip nang donya pisan, rezeki kabeh niku sumbere saka pangeran. Usaha tetep, tapi Gusti Allah niku pripun sing dadekno. Sakniki niku wonten usaha tiyang bae saged di online saged menawa saiki malah luwih penak. Dadi usaha iki asline luwih penak. Cuma saingane sing akeh. Karena wong urip niku tambah akeh. Zaman riyen iki benten zaman riyen wong sithik. Kapate akeh saingane ra akeh, cuma usahane angel apa bingung. Zaman saiki gak unek-unek usahane akeh. Ide-ide usahane akeh tapi saingane iki kan. Karena saking akeh wong. Zaman biyen niku usahane apa bingung. Ape apa niku bingung. Sampai zaman biyen mangan ya angel, Karena apa? Yo bingung ape mergawe apa niku. Zaman biyen niku ceritane tahun 70-an, tahun 90-an akhir notane. Wong niku mergawe kek mantok niku seneng, Mergawe opah mangan niku pun seneng. Saniki mboten. Saniki niku mergawe nak apa? Keiman gak enak ora gelem mergawe. Kudune napa ya? Jamane pun beda. Makane nek kula ningali jaman sakniki, nak masalah ibadah. Kudune luwih semangat ibadah, Kudune napa luwih semangat ibadah. Tetapi faktane mboten. Karena apa? Menungso niku nalikane dilungguh dikai enak. Dikai barang sing enak. Wong niku nalikane napa jeneng diparingi kali Gusti Allah kenikmatan niku akeh-akeh tiyang niku lali. Dikai enak niku lali kalinan sing maringi. Niku biasa jenenge kufur nikmat. Nek Gusti Allah dawuh la in syakartum la azidanna. Niku tenanan dawuh. Itu wong niku nak syukur ditambahi kenikmatan. Nah, tambahane niku mboten kok perlu materi. Kula jenengan sami nalikane oleh dhuwit akeh sedekah ya akeh seumpama. Adalah sesuk ora oleh dhuwit neh. Berarti nopo? Waduh iki berarti pangeran bodoh ini. Aku syukur sedekah akeh kok saiki rezekiku seret malah. Dadi kenikmatan niku mboten kok melulu napa dhuwit, Mbah. Aja sampai mikir nikmate la syakartum la azidannakum, nggih. Syukur ditambahi nikmate. Nah nikmate niku rupane dhuwit mboten. Niku termasuk pikirannya salah. Kenikmatan Gusti Allah niki umum ten mriki. Umum iso ugi ngeten diparingi nikmat rupine pun tambahi iman. Napa tambahi iman niku malah dadi kuat. Sregepe ibadah niku termasuk dene sedekah aja arep-arep kok balik dhuwit neh boten. Nak saged niku arep-arep ditambahi iman, ditambahi oleh semangat ibadah. Niku arep-arep sing sae, niku jenenge arep-arep akhirat. Jadi kula jenengan sami nak ibadah niku, ibadah apa mau, niku arep-arep napa ketambahan iman, tambahan takwa lan iman. Karena tiyang sing arep niku napa wala yakunu ma'a ghairillahi qarr. Dadi keputusane tetap acuannya yaitu nopo syariat agama Islam. Jadi urip tentunya ini titingan. Soalnya urip tentunya ini pisang tok aja sampai melanggar syariat. Alasannya nopo? Karena kalau jenengan sami iman. Alasannya mau niku. Jadi nalikane urip niku aja sampai melanggar syariat. Nah sakniki sing akeh wong lakoni niku ya masalah duit akeh masalah duit. Jaman biyen ngono sampai saiki padha-padha wae. Tapi nek saiki niku luwih rata.
Kalau ningali niku wong elek, ya, wong elekan masalah duit niku hampir kabeh. Kabeh wong ya modele ngoten niku mulai rada kaget. Jadi penyakit niku sudah menyebar luas. Di virus-virus ngoten niku wis mendarah daging tenggene, bahkan tenggene Sumatera nalikane banjir ngoten niku. Terus dana kemanusiaan sumbangan niku dikorupsi biasa. Dijupui karo wong sing gak bertanggung jawab ngoten niku biasa. Sampai barangnya itu gak nyampe tenggene lokasi niku biasa. Nah, makanya kula jenengan sami kita bupati